Tobat. Jaramaya wonten dawuh Pandya Bedari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matur piye kabur kausanane nggonmu Sesinglonata Mandura. Ing wigati bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh, radal. Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Namanipun najan sampun sesinglon nalindring Pandura parandene kakar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas ingkang tumama wonten angganipun ingkang putra Punjaramaya. Wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika. Tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Tobat. Yen ngono wis pon Semar ngerti ento para baju barat wis mapan ana ing Karang Kadempel. Sampun. Jurnyatanipun kula sampun ngaloka kaliyan Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Bedari Durga sampun beto wadyabala ngrambyang wonten ing Karang Kadempel. Tobat. Yen pancen kaya mengkono ibarat kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng paduka. Aku ngebar ketapake para wadyabala berkasaan dandang mangorek supaya ngampiak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jin setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiakake supaya gini godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung prayogi. Kowe ngetakno wadyabala menungso saka ing dandang mangorek supaya ngejak perang Karang Kadempel. Nggih, ngesaken dawuh paduka Pandya Bedari. Sing rakyana pateh nanging prawadyabala kok sur tambur nyangsuling pepandhen dalutak Dewa Bandara kakandha warna-warna Pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Ladalah ibu wonten menapa ngawisangganing para perkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh wonten menapa ngawisangganing para jin setan priprayangan. Wadyabala dandang mangorek. Wonten dawuh. Rasan dadak wedi kang lan dina samangka gandeng wis kadenangan Jaramaya ngenak utus mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune kadang Sesinglonata Mandura ewa dene mesa kadenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Kowe padha mapan ana ing Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya perlu waliken paningalih. Wong apik gawe nala, wong sing wis ala jumprungna ana ing juranging kasangsaran. Nggih, ngestaken dawuh. Ngaten para wadyabala dipun parengaken bidal. Mangkat dina iki. Ora sawedi kang ana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Nggih, ngestaken kanca mangkat kanca budal.
marang saprawira daya prawira daya orang kono magawe gelari ono satru ngaglah sapa takon karo aku satru ngrandu Kumbala Bambang Antasena ya dasar Kumarajoto sing beli sapa Bambang Petruk Kantong Bolong sing beli dhewe sapa ono Bambang Janturan wis ana lho kok ngajar iki Bambang Surana aku Bambang Bagong ora kok dengan aku Bambang Kabeh iki men serasi kok ya penjenengan aku Bambang Antasena aku yang aku Bambang Petruk ini aku Bambang Bagong itu kae sing lagi tukake Bambang Prastiwi wis ora iso diampet tenan dol yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki men aku bebas kok nyambut gawe oh ya wis kuwi Wadibala Dandang Mangure dasar Puranyata Semar bakal boyong marang Dandang Mangure ayo boyongan Semar langkaono kuandane Antasena kowe dadi kepalane wong-wong Dandang Mangure apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis dibeteng karo anak-anak pendho wong Dandang Mangure ya dasar Puranyata Satya sisik Antarja kowe sapa aku Tumenggung Salukat Katut Barat arep apa boyong Semar Badranaya ayo sirnakno Antarja mati dening aku cerdas orang rasa datar kokean pula tak canda tak gombosek ning jero bumi mudar mesti wonge ini iki lho wong tapi ngene iki
ora kaya adine dadak kesel-selke awak. Iya, betul nggih. Mriko maju meneh. Lho. Kok malah dawuh. Aku lho pasrah karo sampean. Adikku Garikaca durung manggang karya. Wah, dari iman marang ngaso ning antariksa kene. Nek ra tak celuk tuman wae. Kakane ro adine nyambut gawe, sampean nang pundi? Wadya menungso dandang mangure padha nungsang kuyang numbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae. Padha kalah piye kae. Ora padha kalah piye kae. Cara perjineman jim setan pribayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono karang kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo. Kanan karang kadempel katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mingkari bapakmu bakal miwiti bangun karang kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Mergo nuwun sewu. Sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten miwujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten miwujud menungsa tok. Ana demik, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang Sura kuwi aja nganggo netra lahir tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jin yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sulukmaya winakya nyasepi sumimben ing gabu. Datang prayitna nata pringgotane Prabu Anungganukaca sinusupan balaning Betari Durga mila kanthi alabrit bergatak pasuryane nalika semanten datang tali wara anyan ndak kira Petruk linarak wani kaget lisang Antasena wau. Lah, tenan to, Gong. Aku ora wis omong lho. Wadyabala dandang mangure iki ora mingal agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garikaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Kok kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garikaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garikaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati kene aku Mas. Wo cah iki Kang Slupan cah iki.
kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jomrata? Imbangan padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja nglakon dosa mungsuh makul kare. Mari bakal gawe macak tancap pundakmu jebul siramu. Aduh. Gong. Ren. Modar aku ra. Ben dicolke. Ampun kaya ngoten iki Dono. Sampeyan kenging napa, Go? Sampeyan kenging napa? Metkang. Dimas, aku kena apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brahim Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ono. Sajake Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi tengok kok cek guna ditekak dilarak. Kalau mencinya pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho rasa dadak. Iki Kakang Galkaca mau diangsupi. Lho, sing angsupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, iki pun ngedar to, Rek? Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate apa? Iki mati kene. Kajar gasmu lho. Ngapa? Jare Kang Sulpan, Wis mau ya nyok. Antul sisan. jarene Kang Sulpan kok jarene. Wis mari kaya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Sulpan. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti ku demit ora do diusir, karang kadang ora tentrem. Saniki, oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo jaba mantrane bapakmu. Ya gaya, ya. Makan. Bedane mlayu banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tengok lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena iso nyingkirke wadyabala Dandamanguri sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Darasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora mung wadya menungso, Pak. Ning wadyabala jin setan priprayangan. Ndara Galkaca ya Kang Sulpan, Bagong ya Kang Sulpan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggere ana jin setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana makat. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ya Kang yo. Ya, sing aku ngapalke sih. Ya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh
Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Indonesia no. Iya toh? Aku ora apal lho. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh nang Yuwana terus ana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh Yuwana nenggone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh gareng. Gareng rasa dijak kok ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kacempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Mandi bapake. Ayo Gong aku sing entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incelke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Apa sak? Alah. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Teguh Yuwana. Teguh Yuwana slamet. Slamet utang Teguh. Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet kersaning Yuwana nanggone Teguh. Piye Gong aku ora apal. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet. Ya aku. Oh, kaya demet e bokongmu. Gong Gong demet Gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cak ora iku ora. Teguh Yuwana. Dian, tak cokot to, Reng.
tegelen. Cokot diase ora. Ancak pundake jebol mulune. Aku kan njaluk Semar liyane kangenan ning apalke aku. Ora njaluk liyane. Teguh Yuwono. Oh bapak. Sopo-sopo ardi rapali, sopo-sopo ardi rapali. Paniyane, Pak. Liyane Teguh Yuwono angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cinciripit kula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cinciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya? Mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin-cincin. Ayo. Ya, bareng-bareng. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin-cincin. Cinciripit. Cincin-cincin. Begini lambe sok nek nganjan lambe. Salah, salah. Cinciripit. Cincirip. Oh. Aku cinciripit ya. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Cinciripit gula batu kejepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ayo bapak nek ngekeki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kono minggat nang. Teguh Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet. Gang, iki bagianmu le. Udus. Pawang ulo. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye, Kang? Amah aku. Dicekel ora kenang e. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Kajate ora dadi. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demet e, Kang. Iki apik? Lho, apik.
aja ditungani. Semen iki wae. Oh jeneng demit kok. Iki demit ini kok yang ngono kok. Kajate ora dadi. Reng tak sumpah cangkemmu lho. Nek nganti iki ilang obong mati ku tak ajar. Ya tak apake? Arep tak ngono. Ngerti ora. Kajate ora dadi. Ngapa ya kalau menjingi munggah menjingi? Ngelai aku haus yang apa ora? Kajate ora dadi. Woi dan reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar gas lu kok. Endi? Wala. Piye kowe bunga to? Bunga aku. Barang iki ora cocok tuwekan ora. Kom, sakit ya kom. Aku jane melas lho bro. Demit kaya ngene aku sok melas. Yo, iki ora di sanak, ora di kacang. Senengane kudu karo menungso, ngono kok. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen kan Purwang lho, Gong. Ora dulur. Ora duwe anak. Kowe mandhep rono kok iso pas, Truk. Mesake kok ya, mbaya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong ini katur. Greget tenan aku. Rasane kaya kepiye. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi. Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane betahe Durkana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri to. Waduh. Ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane panjen senengane to. Kompetisi demit kok malah udus. Iman lahir batin suci ora bakal kegoda dening apa wae. Semar iki wis menep. Ora bakal. Ora kurang jaman nom-nom aku bisa. Ya nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane liwat kok karo jangan iki jaweni. Waku ora. Turko. Kula wonten dawuh Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Oh, iki wis cinadang. Dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan nggangge godha marang titah. Ingin wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake.
tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe kuwi duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung pengen madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah pun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok bali nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, gethihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kampurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak gumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai. Sina kula ngaturke panuwun nggih, Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nawa Gareng Petruk Bagong, kowe pancen wong-wong sing nempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Lho, Gong, kek maju. Lah nggih didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Tro? Kayanganmu ndi, Tro? Ayo kono, dhuwur kono aduh. Sakura. Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manikmaya. Nek karang kadempel butuh winih, ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala. Munggah njaluk Bathara Guru. Nah Bathara Guru ra entuk. Omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakange Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya kaya Manikmaya. Teja Maya ki toga kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, umpama Bathara Guru ra menehke piye ayo. Sak karepmu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Ya ngawur. Ora ana suwukan Bagong kok tak gawe ana. Ngomong mangeling ngono. Ayo pokoke anggere mangeling ngono ra wis beres ya iya. Wong ngaten Pak kula nyuwun pamit tambang semetu. Pengestu. Ya sing ati-ati. Tru, aku arep gleleng, Tru. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Udah. Aku ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Oh, nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Wancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Wis sah iki lakone. Wis dituta dening Bapak Semar. Andani balimu nggawa winih jambu dipa nirmala
karo winih telem pertangga jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok badar ki ngono. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis jareng. Engko gara-gara kira nggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing nyebar PKB Toto Lipitek. Ya terus aku tak makasih ya terus. Hati-hati ya Gong. Berantasan Allah nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoknya nggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah aku tekan kayangan. Siap. Nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong, ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Kok ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarepmu arep piye-piye sakarepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis jareng. Wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Tru. Ya wis tak sangoni Pujo Basuki. Basuki ta dipira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gak wis kono. Iki ra disangoni blas lho piye iki? Ngarep dikongkon kok dadak njaluk sangu kayangan kira ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing hati-hati aja kaya bocah. Mas Tuno Sidam Skaring Bawono Langgeng. Kakang Narado. Kakang Kanika Putra. Banteng wareng adik. Kakang Rudo, punapi? King menapa pendak-pendak Kakang Rudo kula timbali. Teko paring dawuh mekaten. Banteng waring menika tegesipun sapi. Dados atur kula menika punapi ngaten lho Di. Mekaten Kakang. Inggih. Sarawujining duka Kakang Kanika Putra wonten ing Balimarti Kundha Manik. Sami katuran karaharjan Kakang. Inggih tansah pinanganing kawidadan ing sami krasanipun ingkang langkung sithik pangdal-dal. Tansah manggih yuwana niskala namung kemarin kula aturaken budi astawanipun ing rangka kunjing kersa madukadi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi kula pun dinggo jimat paripe Kakang. Mboten langkung kasekicak nganggen jenengan dika lenggah. Inggih sampun boten kirang prayogi Indra wonten timbalan. Prayoga nunggu ngadhep ngarsulun Bathara Indra. Ibu kulun sampun boten kirang prayogi kula ngabiyantu ngersa maduka wangabdi pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk. Iya. Bathara Indra luntompa karo bombong tias sulun. Ora liwat pangestu luntu menapa marang jeneng para kula Bathara Indra. Kula mendinggo jimat paripe dayan ing kasantosan. Kakang Resi menapa to darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing awiyat akarya goleh oranging para Jawata miwah para widodara-widodari. Menawi Kakang Narado mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang? Perkencang warudayang Pak Pong. Bobolong kali cedhe sapa sing gawe? Kekilapan menapa di Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa nalindraning para Jawata teken dadak dangu dhateng raka ing sithik pangdal-dal. Sampun malih wujudipun tidak swantah najan kutu-kutu wangatoga jinaring wonten ing pangwaos paduka. Kakang Resi punapi kula menika nalindranipun para Jawata nanging Kakang Rada menika kamituaning kalimangan kula boten wantun nglangkungi dhateng wasisaning pujangga ing kayuwangan. Cara iki menawi paduka di Pramesti Bathara Guru paring dawuh ing mekaten ingkang raka nedya munjuk atur mugi pareng hamba barana dhateng rayipun Manikmaya Kakang. Gara-gara dumadi wonten ing kayangan menika estrinipun sakawit kula sampun nilingaken paningal. Ewadene dugi sepriki dereng ketingal menapa to sababipun dene wonten gara-gara ing sumundhul wonten ing awiyat. Menawi wonten lemah sangar kayu waing, nyatanipun jagat menika sampun boten wonten lemah sangar kayu waing. Menawi wonten pandhita tapa ingkang gentur tapanipun saengga kekiyatanipun sumundhul wonten ing awiyat menika ugi boten wonten. Menapa wonten satra ingkang nglerehaken dhateng kasatriyanipun tumuli madhep Brahmana menika ugi boten wonten langkung-langkung.
menawi wonten satunggiling titah ingkang wonten tunggule dhateng panguwasipun para Jawata menika ugi boten wonten mekaten Kakang. Inggih. Menawi sang menika nyuruh Gusti Pangdal kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa bentering kados mekaten menika. Malah ingkang raka nyuwun dawuh saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mbok menawi Adi Pramesti Bathara Guru mangertosi menapa to sababipun gara-gara kayangan menika kala maudi. Kakang Rada Blokasuta nadyan ingkang rayipun Manikmaya boten mangertosi gara-gara menika dumados saking menapa lan jalaranipun menapa miwah tuk sumberipun saking pundi kula ugi boten mangertosi Kakang. Mula ingkang saking menika dinten sakmangke nanging kula pitados sakmangke Gusti tartemtu badhe paring pitedah sinten ingkang damel gara-gara ingkang ngantos semundul wonten ing awiyat menika kala wau. Kakang Rada Kakang Rada menawi samenika sampun kepanggih menapa to ingkang dados darunanipun dene kayiwangan sumuk kados mekaten. Dalam mbok menawi menika ingkang dados sababipun teka wonten mitamu jangkara ingkang minggah wonten ing kayiwangan monggo kanthi badan wadak monggo kesangking kula tingali menika rak boten sanes menika atmajanipun Kakang Ismaya ingkang ragil inggih menika pun Bagong. Dalah ing atase derajate ngacepri wae kok munggah ning kayangan iki wigatine apa? Kakang Rada lenggahing langkung prayogi. Inggih, kula badhe ndangu kaliyan pun Bagong. Kula sumanggahaken di Panakawan Bagong. Padha Harja Sapratanira, Panakawan Bagong. Mamit pasang kali mantabut nebene kula dene demawing tawang-tawang pukulun. Lenepano ing tulak manuk. Kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa Paduka Pukulun. Nggih. Riwe nganti kaya klapa dineres. Unjaling huswa nganti ora isa tinata Bagong. Nggih, menek dhuwur tenan niki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak dhuwuring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asline kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan kayangan Pukulun? Iya, iki kayangan Bagong. Aduh Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nggih nggih. Kula menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nuwun pangapunten Gladiwanung Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Ulun iki Bathara Guru. Oh. Mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Ora edan tenan to iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang ning ndi? Lho, biasane guru iki rak mulang ning ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru iki dewaning para dewa jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki ning jagat iki ning kayangan Bagong. Oh, nggih mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Wis. Kami Jati Murti ki asmaning Bathara Guru. Wah, pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur? Wis. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke balak kewirangan. Kula namung genahaken kaliyan Bagong Kakang Rata. Nggih, ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Rata iki cerewet wae. Wis. Karo dhewe dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane trocoh. Trocoh piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh nggih. Ya Sang
Purwacarita. Waduh jenenge kathah sanget nggih Pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sampeyan. Teko dengkulmu iki lho Bathara Antarada. Wah, kene niku rada terkenal teng donya. Bathara Antarada, ya Kanika Resi. Weh. Kanika Resi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resinggana. Waduh Resinggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing nginging piyambak niku iki putrane Hyang Pikulun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru iki nggih putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan iku dewa kok ora duwe rasa welas kaliyan kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancek-ancek sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, raitan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru iki wujude sapi kok njerar dimu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem Pukulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantra ning ngarsa ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun niki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pikulun Bathara Guru. Ah, Hyang Pikulun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan karo para kawula, sesarengan karo para pepundhen Pandhawa. Niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. Nah betul Pukulun. Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Hyang Pikulun Manikmaya menika supados Hyang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipun nirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula berta teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak lembangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake, Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi." Ketratase ora, Pak. Wong iki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora? Ah nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, wer ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Hyang Pikulun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriku. Kakang dados pundi? Ah monggo, Bagong nek nesu edan ya wis. Hasan semagakan monggo. Dados pundi saenipun? Monggo Pukulun. Lamun dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki, kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Pukulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to. Terus pundi Pukulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku dadi kula nek dikon bapak niku ora wedi karo sapa-sapa. Kula kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-apa. Dewa sementen iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Caca mantap lir ketap duka yayasinipi mitra kocak mundar andil
Bagongan sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih Jambudipun Nirmala kuwi mboyakena digawa marang Marcabada. Mula kita baliya matur kelawan Kakang Ismaya yen apa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun iku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Ya. Cethane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwan winih Jambudipun Nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcabada. Mula kang sangka kuwi Bagong kita baliya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayangan mundhak ulun iki ndawake pidana kelawan jeneng kita Punakawan Bagong. Coco muntap ler kinetap duka yayasinipe netra kocak numbarandil Koperdamse iki basa apa ta iki? Iki rada nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani gondeli winih pelem gadung ora kaya. Anu winih pelem pertangga jiwa karo winih Jambudipun Nirmala. Bagong iso nek ana sunteng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nang nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala. Ming wine lho pukulan ming rong wine mawon kula betane wangsul sampeyan ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk wong sing njaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Broto, monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu aku ajune tenan. Awas ngene iki tenan aku ora apa-apa gak pangan kabeh. Wis mulai nesu nganten iki kula nyemerangi lho kula. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala wujude wine, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obrak-abrik kayangan Suralaya legane ati. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cecelok. Sampeyan mung dijaluki kakane kok ora entuk. Yen ngopo namung perkara Jambudipun Nirmala pertangga jiwa jalan ning jenengan digawe ngarep piye aku takon. Ora trimo nek carane ngene iki. Bagong kita wani ngoman-oman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani ngoman-oman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Ngerti ora Kawah Candra Dimuka ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ngerti aku tak kira nek kula merenang. Renang ya pinter nangi padahal. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Nek nek pidana sampean ora temomo lho Bagong, kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Punakawan Bagong. Kok sampean kok metu oncore? Wah, mati ora tayang. Lagu ini. Iki pundi? Guntur geni guntur angin namung ketinggal tok mboten wantun nandilat dhateng pun Punakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awal maringaken wujuding pertangga jiwa Jambudipun Nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun boten purun mlebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Broto kata, kula semanggaken. Pukulan. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa pukulan? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin.
teges sampean wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampean wis pancen mentolo karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentolo karo sampean, njur piye nasibe Bagong? Kake ora kake tak jodak kayangan legane atiku. Saudara guru mlayu kok kowe malah nang kene. Saudara guru mabur. Ora iso mabur. Terus Bathara Anurada ora iso gawe Bagong mabur ajar ning kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dolane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken dulu. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora melu-melu. Ana jenengan? Lho, malah dawuh. Wis, ya kene. Kula niki kon piye? Aku digawe iso mabur. Wah, ora gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trondolo iki dewa dipaeka karo Panakawan. Wis wis. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, gua anggere entek gase ning dhuwur tak ajar. Ora bakal entek gase iki kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambatir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Guru. Ya, aduh. Sepatune tak bae. Wis. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Ngerodo kok sikile jebebeh. Agi aku mentel 6 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kono gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus mangesti atimu kowe iki njejak Pratala. Del mesti munggah kawiat. Oh, siap. Waruda yang pak pong. Semene wong tuamu ku ya kebangetan kok Indra. Inggih pulun. Lah ing atase Kakang Semar ki menjaluk wine Plempertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Lah ora dikeparangake mongko mung wujuding wine. Kayangan ayo pirang-pirang. Lah mau digawe dak ning pasulayan wis ben. Mbah mengko piye dadine? Ulun ora kepengin ngerti. Inggih. Kang Batur meksa kayangan. Monggo pulun kula dherekaken.